pun acara ning kang kinapet pandrinipun para priyagung acarane napa para sarjana sujanane budi para pangemban-pangembaning praja satriyane nagari ingkang pantes pinuwun. Informasi buat pengantin pria beserta orang tua tercintanya sekaligus para pengomyongnya, kami persilakan bisa menuju ke depan pintu gerbang suasana pesta. Dan untuk pengantin wanita dari Andika langsung menuju ke pelaminankah ataupun langsung nanti dipertemukankah? Suara Adis News Risang temanten putri Kenyong Ayu Nurul Mubarokah ingkang sampun jengkar saking panti pamondokan panti Palroma ingkang den atur kekrama dalang ibu minggah wonten ing Sitinggil Binanguroto ingkang sak mangke badhe amapak rawuhipun keng Raka Garwa pebudayanipun pun Bagus Muhammad Abdullah. Dumateng pangomyong irisan temanten kakung sepeda malih, kami persilakan bisa menuju ke depan pintu gerbang suasana pesta. Setelah pengantin pria yang didampingi oleh orang tua tercintanya, setelah lengkap dengan para pengomyongnya, kami persilakan untuk bisa berjalan pelan-pelan pandrinipun kandhang kaliwan ingkang sampun keparang ambong amondo wujudipun kayu lembu dewa daru jaya daru ingkang sinebat kembar mayang. Kembar musarani padha mayang jo iku kembang. Risang temanten saringin mugi kembar karapaning kembar ahlaki. Sasampunipun kandhang kaliwan ingkang saged dipun wastani Senopati sak kembar andherekaken tindak nyori sang temanten putri mandhap saking Sitinggil Binanguroto kanthi elon-elonan. Risang temanten putri anggenipun malaksana mandhap saking kursi gading dampar kencana. Anggenipun malaksana saben sepecak kandhek saben sepecak manoleh bebasan pindha Singaluma. Gusti ingkang hakarya jagat mugi risang temanten saribit sak mangke anggenipun leksanane tumapak ing adi sah manggihono rahayu jenengan wis paripurna ndhawuhaken risang temanten saribit katingal panjenenganipun Mbak Sami risang temanten saribit paripurna anggenipun samya abebalangan ambalang gantal ambalang suruh matemurasi dadaku ijo dadamu tresnaku yo tresnaku panjenenganipun Mbak Samili ingkang sampun kepareng hanya ketiwujudipun gokor kencana ingkang isinipun tirta maring tirta sekar
ingkang sampun kepareng angrapal japa mantra-mantra umbul donga. Mugi risang kematen sariwit sak mangke anggenipun ngleksanani rantaman adicara tumapak ing adicara Daud tansah manggihono rahayu wilujeng ngantos paripurna. Pun paripurnaning risang kematen sariwit kabasuh kanthi tirta paring tirta sekar den wiji kaping 3 ambal. Keparang ombak samini saged hamar nitesaken risang kematen putri saged anjengku sumembah astanipun. Duh Kang Mas, ngaturaken sugeng rawuh Kang Mas, ngaturaken sugeng pinarak Kang Mas. Bekti kula katur Kang Mas lan bekti kula katur Kang Mas. Paripurna anggenipun anjengku katingal sumembah astanipun. Kepareng binaku Muhammad Abdullah SPP saged sigro hanggedruk wujudipun kanaan andiku. Risang kemanten sariwit saged kepareng hanggedruk wujudipun kanaan antigo padha pecah saknalika raton risang kemanten sariwit pecah saking pangluntai neraka. Raton risang kemanten sariwit pecah saking pangluntai ibu ingkang sak mangke saged kepareng manjing sakjroning pribadi. Sasampunipun paripurna abigalan den basuh kanthi tirta paring tirta sekar den wiji kaping 3. Ugi sasampunipun risang kemanten putri anggenipun ambasuh samparanipun keng Raka Garwa. Menika menggah dungkap titi laksana adicara ingkang salajengipun. Risang kemanten sariwit badhe kaboyong keng Rama dalagang ibu ingkang sak mangke kanthi elon-lonang minggah wonten ing Sitinggil Pinaturata. Kagem panjenenganipun Mas Mat kepareng hanggantos salah setunggaling gongso padha ngorek kangge pangiringing risang kemanten sariwit badhe kaboyong kang Rama dalagang ibu kanthi elon-lonang minggah wonten ing Sitinggil Pinaturata. Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pepunden sepuh kasepuhan ing talatah Jalan Songo sumrambah samudayanipun. Ada maju. Lihat kamera Bapak. Kanthi jemelenggunging ungling gongso ingkang dipunaturaken pangadi Wirapita Swara Adis Music. Ngendikaning keng Rama dalaken ibu nggir anakku cah bagus lawan cah ayu tono lakune wong tuwa muyung. Ing ngarsa sun tulodo ing madya mangkung karsa tukuri handaya. Ing ngarsa sun tulodo panjenenganipun Kanjeng Rama ingkang sampun kepareng amboyong nak temanten sarimbit. Ing madya ategesipun Kanjeng Ibu Juminah pinangka tukuri handayati. Setelah orang tua tercinta memboyong putra-putrinya menuju ke singgasana pelaminan, nanti kami persilakan untuk Bapak Rob
Robin beserta ibu Satunya sini. bisa mendudukan putra-putri pun panjenengan di kursi singgasana pelaminan. Dan setelah didudukan di sana, kami persilakan Bapak Robin beserta ibu. Kami persilakan Bapak Ridwan beserta ibu bisa berkenan duduk di samping kanan kiri putra-putri pun panjenengan. Pranaman adicara ingkang salajengipun arupi sungkeman utawi sungkem pangabekti. Risang kemanten sari ingkang tingal mandhap sanjing palenggahan. Panggahipun tansah katingal pangatiati karaswan sungkem dumateng pandhenipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Rama. Ngaturaken bekti kula kunjung Kanjeng Rama lan ngaturaken bekti kula katur Kanjeng Ibu. Nggih anakku cah bagus lawan cah rumangsa kadhok rasane atiku nggih wong tuamu kene jaman cilikanmu sliramu tansah tak leliting sliramu kulino tak sengeni nduk saiki tumekaning dewasamu ngerti sejatine urip lan ngerti bekti marang wong tuamu nggih bombong rasane atiku nggih bunga rasane atiku nggih tak tampa bektimu marang wong tuamu anakku cah bagus kelawan cah ayu. Nanging sing dadi piweling tumrape anakku lorone cah bagus kelawan cah ayu. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbengi dumadi. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Setelah kedua mulai menghadap-hadapan Bapak Robin Bestari bersimpuh di hadapan beliau, tidak lain tidak bukan minta doa restunya kepada orang tua tercinta. Insya Allah berkat doa restu dari orang tua tercintanya nantinya bisa menjadi keluarga yang bahagia. Sasampunipun Kang Rama dalah ibu gadai piweling tumraping putra putrinipun andisi anggon manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbengi dumadi. Bekti marang wong tuamu banjur ngraswan bekti marang kadang bisa kunggir. Welingi wong tuamu aja sira beda-bedake endi wong tuwa lan endi maratuwa. Wong tuamu ya tetep wong tuamu, maratuwamu ya tetep wong tuamu nggih.
tegese bekten ana barang-barang. Tegese rekuken barang-barang. Ridhone Gusti Allah. Ridhone wong tuwa anakku cah bagus kelawan cah. Lamun to sliramu sakwise bekti marang wong tuwa lan marang kadang besan kungkil. Besuke aja mbok laleke banjur ngaraswan bekti marang kadang bijamu. Trijan ateges guru kuwi digugulan ditiru lan guru kuwi kanggo sesuli wong tuwamu anak cah bagus kelawan cah adi. Zaman semono sliramu ora iso bedake di barang becik lan barang ala. Kuwi ya saka gurumu nggih mulya mulane welinge wong tuamu besok banjur ngaraswan bekti marang kadang bijamu utawa gurumu. Setelah kedua mempelai menghadap di hadapan Bapak Robin beserta ibu, menghadap Samini dan tim make up Galeri Atika untuk bisa duduk kembali ke singgasana pelaminan, tempat duduk bagikan sang raja dan sang ratu, dan nantinya akan dilanjutkan rangkaian acara berikutnya, yaitu berupa acara kacar kuncung. Acara kuncung. Kacar kuncur ateges kacang kawak dili kawak. Kacar kuncur kacang kawak dili kawak wong liya dadi sanak yen wis dadi sanak mugi nyaman. Kacar kuncur wong liya dadi sedulur yen wis dadi sedulur mugi dulur. Kangge ketembungan prataman adicara kacar kuncur. Namun jikalau kita definisikan dalam bahasa Indonesia, apa yang akan dilakukan oleh kedua mempelai, Mas Muhammad Abdullah sekarang sudah berstatus menikah dengan Mbak Nurul Mubarakah. Dan status Muhammad Abdullah ini adalah sebagai pimpinan keluarga, sebagai imam keluarga. Apapun itu sebagai pimpinan, apapun itu sebagai imam, mempunyai rasa tanggung jawab yang sangat besar. Kalau di acara pernikahan, tentu Mas Muhammad Abdullah mempunyai rasa tanggung jawab adalah salah satunya memberikan nafkah kepada sang istri. Pemberian nafkah dari bisa untuk mengelolanya dengan baik, bisa untuk memilih yang baik, demi untuk mencukupi dalam kehidupan sehari-hari. Pun paripurna irisan kemanten sari kelestarian itu mampak ingat di corok kacar kuncur. Menika mengganti laksana adicara ingkang salajengipun arupi dahar ilmah dahar walimah. Dahar ilmah dahar walimah ateges irisan kemanten sari katingal sami adedulangan. Kang rokokan dilangkeng garwa. Semanten ugi kosok wangsulipun kang garwa keparang andulang kang rokok. Upacara kados mekaten ingkang saged dipun wastani kembul bujana Pandrawina. Nuwun saking para lenggah para ramu. Sasampunipun paripurna anggenipun pelaksanaan tumapak ing adicara dahar imah dahar wali. Menika tasih wonten dilaksanakaken adicara ingkang salajengipun arupi unjukan tertawaning. Unjukan tertawaning.
tirta banyu wening ya iku banyu bening. Setelah selesai melaksanakan dalam acara suap-suapan, memberikan minum air suci, kebetulan masih ada satu rangkaian acara berikutnya, yaitu berupa acara bedah ingkung utawi sempat ingkung. Silakan berikan aba-aba untuk teman-teman fotografer, karena jauh dari jangkauan panggung. Ibu silakan. Sapunipun paripurna anjenipun laksanakaken tumapah ing adicara bedah ingkung. Mangke kalajengaken kangge krataon adicara ingkang salajengipun arupi sinar sungging. Sinar sungging utawi foto bersama.